Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma jawazal hatta yutadiddahu abada wa yukasul hukmu fihi bifku hikmatihi. Ma utawi perkara jawaza kang liwati apa ma uta perkara jawaza kang liwati apa liwati al-hadda ing batas, al-hadda ing had ay haddahu tegese ay haddahu tegese batas ing ma iku yukta iku yukta diberikan dan wehaken apa didduhu swalikeng ma atau swalikeng makfu, apa didduhu swalikeng makfu atau afu, pemaafan abadan ing dalam zaman saklawase. Wa yukasulan suwan biya bapa ya kowe pingaksi apa ya bi aksil hukmi sebaliknya hukum fihi dalam makfu, fihi dalam makfu mayuta ditahu abadan apa ya nangkono tafsirane ya kuwi dudu bako wayu kasu ya kena pada satu arti wa bi aksil hukmi lan kan salikeng hukum fi dalam makfunanhu wifqa hikmatihi ing metuki hikmahing makfu atau afun boleh, makfu boleh. Keterangan dan sesuatu yang di luar kemampuan menungso niku dimaafkan dalam hukum. Tapi dudu sesuatu sing mudah bagi menungso diperberat hukume. Maka tengah konten undang-undang al-amru idza daqa ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. Al-amru idza daqa ittasa'a Ida toko ittasa'a wa ida ittasa'a wa ida ittasa'a toko. Niku undang-undang fikih ngoten. Wal amru ida ittasa'a toko wadadoko itasa'a. Kapan perkara hidup, masalah hidup, situasi hidup sempit, katakanlah darurat, itasa'a maka dijembarkan oleh hukum, diberi kemurahan oleh hukum. Soalnya kayak ida itasa'a toko. Kapan perkara hidup, masalah hidup niku jembar, gampang, doko mongko sempit. Sesuatu sing kepenak dipersempit, perkara sing sempit
dikepenakan. Kowe hukum ngoten. Padane laler pecicilan nang tembelek lancung nanggon najis sing teles nyag-nyagan nang kono. Terlalu itu mabur maring lambimu. Niki dimaafkan. Sebab saking sulite jagani laler kon aja nyag-nyagan nanggon barang najis sing teles. Atau saking sulite jagani mentrok yang laler sing tes nyag-nyagan dari tempat najis sing teles sulit. Ibtasa'a dipermudah hukumnya. Maka dimaafkan dalam hukum kapan laler mentrok kang tembelek mentrok nang batang sing kemes-kemes sing teles mentrok nang najis teles bermabur nang klambimu otomatis sikile laler nggawa najis mentrok nang klambimu mentrok nang pangananmu niku dimaafkan dalam hukum diperjembar hukumnya. Itulah yang dimaksud al-amru idza daqa ittasa'a. Saking sulite jaga laler, jangan sampai hubungan dengan barang kita yang jelas laler itu mentroke nang barang najis sing telas, jaga itu terlalu berat. Daqa ittasa'a, maka dijembarkan hukumnya dan sebaliknya. Niki syair dari majawazal hadda yutadidahu abada wa bi'aksil hukmi fihi bifqa hikmatihi wa hadihi wa hadihi utai majawazal hadda ila akhirihi wa hadihi utabi kalimat majawazal hadda ila akhirihi iku ibaratun jami'atun. Iku ibaratun merupakan pengibaratan jami'atun kang ngumpulaken maring pira-pira perkara kang den maafkan. Iku jami'atun mengumpulkan makfuun nganhu. Wa yuktamalu lan den emperaken atau dimungkinkan diemperaken apa almanu dicegahing pemaafan. Apa man'u dilarang atau dicegahi pemanfaat apa pemaafan. Apa man'u dinegahi afu atau makfu. Wa huwa utawi alman yuhtamalu alman'u iku almangkulu dan nukil dan mangkul. Kama kau keterangan takut sama kang wis disita poma pada bekaro wingi masjid Temblek tok. Darahnya pirang-pirang kan sempit jadi ora bisa ngomlaku ita sanga hukum memberikan kemurahan wis ora apa-apa dimaafkan dalam hukum mlaku nang dur Tembelek sembahyang nang dur Tembelek niku pemaafan hukum. Yang kedua keterangan wingi wong lagi ikram wong muhrim wong lagi ikram niku haram mateni binatang dan sebagainya. Ternyata tempat itu banyak belalangnya. Tidak ada tempat kecuali belalang tok. Wong sing lagi muhrim sing lagi ihram niku ngideki belalang niku berarti mati. Niku pala pijata, tidak ada denda. Kama kode keterangan takut sama kene disita apa ya gue bapak lang karo bab masjid sing Tembelek tok. Wal farqu bedane min wajah ini saking min baca ini saking baca loro iku ahaduma utai salah sijine baca ini iku annafi ghaslil hasri teman setene iku tetep basi lantai masjid yang bikin kenang Tembelek kan kesel wasiyafilan basui kain kula saatin dalam saban waktu ikut taktinu ikut hak menghabiskan atau jungkungaken sa'ah. Jungkung itu menghabiskan. Iku takti'uhan jungkung akan menghabiskan sa'ah, menghabiskan waktu. Wa itu atu maliyati halan menghilangkan, merugikan, menghilangkan bangsa kebendaan yang sa'ah. Kawan-kawan ada di kerugiannya.
watanihi mau tawi kaping pindhone wajaini nang arepana wajaini watanihi mau tawi kaping pindhone wajaini watanihi mau tawi kaping pindhone wajaini iku anal insan temen setene menungso iku yubasiru berhubungan langsung mubasarah basaro yubasiru mubasaratan berhubungan langsung sapa insan ardol masjidi ing lanteneng masjid bumi ning masjid lanteneng masjid hubungan langsung birit silaihi kelawan sikil lorone insan wasia biritlihi wasia bihi lan pakaianing rajul kaya dene sarung lekar-lekar jagong nang masjid wajub hadiran batukeng rajul nggo sujud manusia itu hubungan langsung dengan lantai masjid baik sikile baik kaine nggo jagong apun nang lantai masjid baik batuke wayamsi khopean wayamsi lan lumaku sapa rajul sapa seseorang insan ya kena insan mawon kadung insan wasabilan pakaian insan wajub hadiran batukeng insan wayamsi lan lumaku sapa insan khafian hale tanpa serandal nyeker khafian tanpa serandal fattaharusu mongko tinjaga ngan najasati saking najising masjid iku kalmu ta'asir kaya dene wong kang kangelan kaya dene wong kang gawe angel atau kangelan lasyaman apalagi man wong lam yajid kang ora menemukan sapa man sauban ing kain yafrosu kang gawe lemek temblek tok kang gawe kain ora kain kang gawe lemek kang lemekan sapa manhu ing sauban maka dimaafkan dalam hukum itu menunjukkan bahwa al-amru idza daqa ittasa'a perkara manakala jembar gampang dipersempit sebalike idza daqa ittasa'a kapan sempit diperluas diperjembar hukume lantai masjid tembelek tok manuke kebak nang dhuwur nang pian kon dibersih saben dina ya rekasa kon dicuci saben dina ya rekasa maka wong mlebu masjid langsung bae dimaafkan dalam hukum diittasa diperjembar hukume mlebu nyak sembayang nanggon tempat nanggon lantai masjid sing tembelek tok niku jenenge al amru idza daqa ittasa manakala sempit maka diperjembar hukumnya dipermurah hukumnya bikilah fitoriki melainkan halnya dalan orang kok mubasarah dengan manusia bikilah fitoriki melainkan halnya jalan painaha mau ketemu setorik iku tutohu dan idak dan injak apa tarik bini alik lan nganggo serandal nek mlebu masjid khafian tanpa serandal bismillahirrahmanirrahim painaha mau ketemu setune tarik iku tutohu dan idak apa tarik bini alik lawan serandal wadawabilan hewan-hewan tegese wong niku nunggang jaran nunggang khimar sikile jaran sing tumepak maring dalan tersebut maka hukumnya beda nek lantai masjid manusia hubungannya mubasaratan hubungan langsung ya telapakane yang anggota sujude ya pakaiane wana lain tambong niki menerangkan bahwa niku undang-undang pakai al-amru idza daqa ittasa'a perkara apabila sempit diperjembar hukumnya sebalike idza ittasa'a daqa kapan perkara itu jembar gampang daqa dipersempit hukumnya Bismillahirrahmanirrahim wa la in jama'atinu syawarihumu
lam yujibu ghaslama fiha kastatihi wanak lalan ing serandal in jamaat lamun kumpul apa tinus sawari apa tinus sawari lemahing dalan serandal gedibel kebak lemah karena barudan sing lemah itu campur karo barang najis ana tembelek ana telepong barang hum utawi ashabanyil ashabu tegese kancane musonep iku lam yujibu ora majibaken sapa ashab ngalala bisiha ing atase wong kang nganggo anaklu wong kang nganggo serandal ora majibaken ghuslama ing basui sesuatu fiha kang tetep ing dalem naklu sing gedipel nang naklu alasane lil masakoti krana masakot kesulitan kerepotan kangelan kakasdihi kode nglotok yasluma fiha nglotoki mak kasti niku nglotok apa ge arah apa Bismillahirrahmanirrahim kakas toti kodene nglothok keng man kena nglothoki mak fiha boleh artine niki karepe nang tanah Arab niku serandal sing nyambung karo sikil sing ora dibongkar pasang serandal sing ana pelat-pelate nih Kak serandal sing digawa salat karepe serandal sing digawa salat dadi serandale kaya bin Laden nggih model anak-anak kerawat-kerawate ini Kak dadi sing ora bongkar pasang dudu serandal sing dienggo nang kene kapan wong niku nganggo serandal ngalor ngidul kebak lemah kan situs sing jeblok makane karep sembayang cukup dikesodaken manakene ora wajib lam yujibu ala labisiya bagi si pemilik serandal si pemakai serandal tidak wajib mencuci langsung digawa salat karepe ngoten salat sing nganggo serandal sing serandale model kerawat-kerawat jiret-jiretan kaya serandale wong kuna seniki teng mriki mboten nonton niku serandale kupak lemah dan sebagainya begitu sembayang tidak perlu dilepas cukup diklothok lemahnya atau dikesot-kesotaken lemah sing cemandal nang serandal itu warijlu utawi sikil in arakat iku in arakat boleh in arakat lamun kemringet apa rijal in arikat apa arrijlu lapal arikat dikasir roh iklan dan kasrah roe fiha indran na'al wong niku nganggo serandal sing ora tuh dicopot lho karepe sandal sing ora tuh dicopot sembayang dinggo apa-apa dinggo Bismillahirrahmanirrahim in arikat lamun keringetan apa arijlu lapal arikat bikasira iklan dan kasrah roe fiha ing dalam na'al fiha ing dalam serandal ai pinak ditekesin dalam serandal allati yuna'al dakhala fiyatin dakhala kang mlebu fiha ing dalam anna'al opatinu lemah opatinu syari'i lemah tanah lemah dalan insakot atawa kotor insakot atawa kotor apa na'al apa na'lun sabbih in jawabin sabbih mongko madakno sira bihi ing niku wong sing nganggo sandal bihi ing labisun dia ta wong antaya sira madakan ngurkon naji ing kringete wong kang peper istinja
bikamrotihi kelawan khasafaeng wong khasafaeng naji aisabih tegese madakna sira hu ing niku kotoran aisabih tegese madakna sira hu ing kotoran serandal hu ing sikil nang serandal hu ing serandal ya kena bi urkil mustanji kelawan keringete wong kang istinja peper bil ahja diklan pira-pira watu ida salah dikale mili apa najis ida salah dikale mili apa najis min mahalil istinja'i saking panggonaning peper walam yujawis lan orang liwati apa najis sofatahu ing sofah niku bunderan siriteng wong sofatahu ing bunderan siriteng wong atau hal katut dubur sofatahu ing bunderan siriteng wong wala hasafatahu lan orang liwati ing hasafeng wong wal asahutai kaul kang luwih sahih fihi ing dalem serandal fihi dalam kotoran serandal najiseng nang serandal kotoran diciri najis iku al-afu dimaafkan dalam hukum alasane lil masakoti krana angel goleng reksa fakaza mongko kaya mengkono makfu dimaafkan dalam hukum al-musabbahu uti perkara kang den padhakaken wong peper khasafah atau peper dubur wong niku kemringet akhirnya keringat itu membawa bekas-bekas peperan sampai keluar batas zakar niku khasafah batas dubur niku khalqatut dubur keluwunganing silit nah, manakala bekas peperan itu terbawa keringat mengalir melebar nanti keluar batas peper maka itu dimaafkan dalam hukum padha mawon kali serandal sing selalu dinggo sembayang dinggo ngapa-ngapa dinggo kapan serandale minyak najis cukup dikesodaken langsung digawa sembayang niku padha karo bab masalah peper wong peper niku bukan persucian darurat kula dhewe ngger cewek pipis ora tau nganggo banyu ribet apa maning waya adem atau ribet pakai nambah kecepretan langsung dikerot-kerotaken mawon maring benda sing suci sing tidak terhormat terus sing ora telos dan sebagainya artinya bahwa peper itu bukan apa niku wau peper niku bukan persucian darurat ora harus kudu karo banyu ngercewok asal netepi syarat yang istinja najisnya tidak melebihi sofatat dubur dan tidak melebihi hasafatut zakar lah niki dimaafkan dalam hukum babeng serandal sing kenang najis ngalor ngidul cukup dikesodaken terus digawa sembayang niki pada karo istinja in dalam dimurahaken ing dalam hukum dan sing serandale digawa salat dudu sandal kayang kene kepahamanmu kok malah beda lho sandal kenapa ora ditinggal gawa sembayang bae niki sandal sing ora dilepas niku keterane ngoten bismillahirrahmanirrahim wa in hawat rasatan faksilha wa asfaluha wa in hawat lan lamun mengku hawat niku mengku memuat ayin naklu tegese serandal mengku rasatan ing tembelek
kotoran. Mengko raosatan ing kotoran binatang, kotoran yani negesi sapa musonep najasatan negesi najasatan ing najis, serandal kebek barang najis, mbok tlepong tembelak. Faksil hafa'in fil kebelet fa'in saluha fa'in saluha terkibe karena faksil apa fa'in saluha ya faksil apa fa'in saluha fa'in saluha ketanara kepenak teman wa in khawat lamun memuat apa naklu ayi naklu tegese serandal raosatan ing tembelek tegese barang najis kotoran yakni negesi musonep najasat ing najis fa iksaluha khobar itu ora ketemu namburine fa iksaluha mangko tawi ngumbaing nakal ora ketemu khobare wujuban kelawan wajib izalatan kanggo ngilangaken lin najasati maring najis tersebut walau kana tencan ana apa bi asfaliha walau kana tencan ana apa najasah ana iku bi asfaliha ana ing ngisoreng sandal ngisoreng nakal wa hadza utaikilah fa iksaluha sing bener ku faksilha niku janjane niku salah dikali khobar ora ketemu langsung sosok nang pinggir wa in hawat rasatan fa iksaluha niku wasaluha niku nganggo iksaluha kepenak anu nganggo apa faksilha niki wa in hawat lamun mengku apa na'al ay analu tegese randal rausatan ing tembelak rausatan ing barang najis yakni negeri musun yakni negeri sapa musonep najasan najis faksilha niku paling kepenak faksilha mongko mbaswa sira ing rausah atau ing na'al faksil mbaswa sira ing rausah wujuban kelan wajib lan kono kepenak digawe fa'ik saluha khobarik dan dapan wujuban kalan wajib izalatan krono ngilangi lin najasati maring najis walau kanat lan senajan ana apa najasah iku bias faliha ana ing isore na'al wa ada tikila fa'ik saluha ada mangkote faksilha huwa yuhadza iku al qaulu qaul al jadid tukang jadid wa asfaluha utengi soreng na'al wa asfaluha utengi soreng na'al ngalal qauli al-qadim ngatase kaul qadim lahu kade Syafi'i rujukan tong lahu kade Imam Syafi'i iku afun dimaafkan dalam hukum dengan cara bidal kati kelawan ngesodaken bidal kati kelawan ngesodaken asfaluha bidal kati kelawan ngesodaken digosok-gosokaken bidal kati kelawan ngesodaken asfaluha ngisring randal bil arti ana ing bumi niki untuk memperkuat keterangan dhuwur kapan randal itu ngisore minyak najis, tembelak apa, teropong apa, cemendil. Sekali lagi, serandal sing ora dilepas, sing serandale digawa sembayang, ngoten lho karepe. Mandan mirip mozah, mandan mirip napa niku bahasa Arabe khof. Mozah. Sandal sing kerawat-kerawat sing ora bisa tidak dilepas setiap waktunya terus kecuali kalau turu
Kapan ana srandal kena najis ngisor, kena najis pokoke. Cukup dikesotaken. Esot ngisor sing kagaring kayu sing iki kena kesot. Wis gak sembayang dadi. Niku padha karo istinja. Padha karo cewek. Terus srandale langsung digawa sembayang ngoten karepe. Teng mriki mboten wonten jenenge model niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalal qaulil qadim lahu apun bidal kati kelawan ngesodaken gosokaken asaluha bil ardi ana ing lemah lima krono keterangan rawa kang ditaken sapa Abu Dawud ngan Abi Sa'id al-Khudri saking Abi Sa'id al-Khudri kolang dikasa Abi Sa'id al-Khudri kolang dikasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jaa ahadukum falyandur fa in ra'a fi na'laihi qadaron ay adzan falyamsahu falyusalli. Niki hadis Abu Dawud dari Abi Sa'id Al-Khudri. Redaksine hadis idza jaa dikana teka sapa ahadukum salah satu di antara kalian falyandur mongko ningalono ngontrolo ningalono sapa ahadukum fa in ra'a mongko lamun ningali sapa kadukum fi na'laihi ing sandal lorone kadukum ningali kodaron ing kotoran sing maksud di sini najis ai adzan tegese au adzan atawa kotoran sing dimaksud di sini adalah kotoran sing najis fal yamsah mongko ngusapo sapa kadukum ing na'laihi hu ing qadaron au adan au ada cukup dia sodakan wal yusallilan salata sapa kadukum fihi ma indal na'laihi sandale tetep tinggo gawa salat sing mawana najise dikesodaken langsung tiga salat dadi kowe pada hukume karo istinja kowe tas ngising sing penting ora mempret-mempret terus ngeliat batu di oser-oserakan wis nganggo katok celanaan sawetan wudu sembayang pada karo kowe tuli sandal sing selalu dipakai dalam sholat pun dipakai kok minyak lembelek kesodaken mawon langsung digawa sembayang saged fal yusalli fihi ma fal yusalli mongko salat sapa hadukum fihi ma in dalam na'laihi para walan ditaken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa jamaatun lan perkumpulan yang menungso minhum iku saking jamaah Ibnu Hibban utawi Imam Ibnu Hibban wal hakim lan hakim ngan Abi Hurairah tatinarita saking Abi Hurairah marfu'an hala hadis marfu' redaksine pripun idza ra'a ahadukum bina'lihi al-adha fa inna turaba lahu tahurun wa li annahu tatakarraru fihi najasa idza ra'a dikalane ningali sapa ahadukum salah satu di antara kalian bina'lihi ing srandale ahadukum ningali al-adha ing najis atau ing kotoran fa inna turaba mangko temen bumi lemah tanah iku lahu iku tetep kate turab tahurun utai sifat suci kulu turabin tahurun lemah kabeh niku suci liana ka temen di anahu ka temen nakluhu iku tatakarraru bolan balen sering kali apa nakluhu kepangilan iku tatakarraru bolan balen fi dalam nakluhu apa an-najasatu najasa sikil ngonyak-nyakan sering dia dalam minyak kemendil dia dalam minyak kotoran dia dalam minyak barang-barang si najis tatakarrar fa'idza ufi al-mashu fa'aja'a mongko mencukupi fihi in dalam nakluhu atau naklihi opal masku ngusapaken ora perlu disiram karo banyu memperkuat keterangan dhuwur padha bae karo kamaudil istinja iku dene papan panggonane istinja ya kesilit dubur karo kubul adapun wal mazhabu tekaul kang den pilih iku al awalu pendapat yang pertama kenan dhuwur li annaha karo temen setune najasa
lana haka teman sute najasa iku najasatun najis makduratun kang bisa den kuasani mampu untuk ditangani iku makdurat lana haka teman sute najasa iku najasatun najasa makduratun kang bisa den kuasani ngala izalati ing atase ngilangi najasa bil ma'i kelawan banyu min ghairi masakotin saking tanpa kangelan. Maka kesimpulannya falam yajus mongko ora wenang apa al iktisara ngringkes dengan ngesodaken tok tanpa nganggo banyu fiha ing dalem najasa ngalal mashi ngringkese ngalal mashi ngatai menggosokkan atau ngusak tok ngusapaken ngalal ati ngatasé bumi kama keterangan kama laukana kaya uli lamun ana kama laukana kaya uli lamun ana apa najis ana iku ngala saubi ngatasé klambining wong wa ala hada lan ing ngatasé kilah lam yajus al iktisar bayuh taju mongko den butuhaken apa ilal jawaban ngan hadis Abi Hurairah saking hadis yang Abi Hurairah wa Abi Sa'idin Al-Khudri Abi Sa'id Pama hadis Abi Hurairah tautayana pun hadis Abi Hurairah iku pakoto analan teman-teman lebu apa hadis Abu Hurairah apa hadis Abi Hurairah fihi ing dalem lam yajus al-iktisar fihi dalam lam yajus al-iktisar amma hadis Abi Sa'idin utayana pun hadis Abi Sa'id iku fajaba mongkon jawab sapa Nawawi Imam Nawawi fi majmu'i dalam kitab Majmu' ing Nawawi Sarhul Muhadzab Kitabul Majmu' nganhu saking hadis Abi Sa'id bi annal murada kelawan teman setune perkara kang den karapaken bil qadari kelawan kalimat al qadar wal adalan ada iku ma sesuatu yustakdaru kang den wilang-wilang gigoaken bukan najis tapi barang sing gigoaken saputus dulu berdasarkan kaul sing sahih serandal sing biasa dinggo terus untuk sholat manakala minyak barang najis tidak cukup ini kaul yang sahih tidak cukup hanya dikesodaken teng bumi teng benda-benda tertentu terus disegawa sembayang niku ora dadi nek cara kaul sing asah kudu dibasuh dengan air kudu dibasuh sekali lagi sandal sing digawa sembayang dudu sandal sing dicopot ora urusan berdasarkan kaul al-asah yang diperkuat oleh Imam Nawawi dari kitab Majmu' bahwa serandal yang selalu dipakai tidak dilepas manakala untuk sholat nggo gawang ngalor ngidul begitu minyak barang najis cara kaul yang lebih sahih kudu dicuci dengan banyu tidak cukup dikesot-kesotaken maring benda tertentu atau maring bumi bon tapi mau nang dhuwur itu dimaafkan dalam hukum kudu jeli utekmu mau nang dhuwur dimaafkan dalam hukum karena pada karo istinja pada karo peper arep nganggo itu ya boleh wong itu ada kaul tapi secara al-asah kaul kang luwih sahih niku serandal yang selalu dipakai dalam sholat untuk kemana saja bila mana menginjak barang najis kaul yang asah harus dicuci dengan banyu tidak cukup dikesodaken maring benda-benda tertentu atau maring lemah bon niku. Nah, hadis yang di atas itu bagaimana antara dua hadis Abu Hurairah dengan Sa'id Al-Khudri, Abu Dawud dengan Sa'id Al-Khudri ini. Dan ini dimungkinkan bahwa yang dimaksud al-qadara atau al-adza niku barang sing gigoaken bukan barang najis cukup dikesodaken memang nah kene dijelaskan bismillahirrahmanirrahim bi annal murada lan temen sedene perkara kang den karepaken bil qadari kelan kotoran sing mau nang dhuwur dimane najis wal adalan ada
iku ma sesuatu yustakdaru kang den wilang-wilang gigoaken, yustakbaru kang den nilai kang den wilang-wilang gigoaken apa ma. Wala yalzamu lan ora wajib minhu saking ma yustakdaru apa najasatu najasah, memang tidak najis, hanya gigoaken. Contohnya kayak umbel, kayak riak, niku gigoaken tapi mboten najis. Nah, dimungkinkan hadis itu, hadis tadi di atas barang sing gigoaken bukan barang sing najis, maka cukup dikesodaken kayak niku. Bismillahirrahmanirrahim. Walayal jamulan ora wajib minhu saking mayus takdaru apa najasatu najasa, tidak harus dikatakan najis barang yang gigoaken. Wadhalika uti mengkono mayus tadaru iku kamu khototin. Mukhotoh niku maknane mayasilu minal anfi. Kula golek nanggon komus. Al mukhotoh mayasilu minal anfi, sesuatu yang mengalir dari hidung, garis miring umbel. Umbel suci tapi nggigokaken. Yang dimaksud hadis tadi serandale minyak umbel, mungkin begitu, bukan minyak tai, maka boleh dikesodaken. Kama khototin kodene umbel wa nukhomatin lan riak. Nukhomah niku mayat wahu al insan min sadrihi au anfihi, sing lewat tenggorokan niki riak. Metune kang tenggorokan diarani riak, barangnya pada metu kang irung diarani umbel. Itu nggigokaken. Kowe dolanan mbela wong liya gigu tapi tidak najis. Lah dimungkinkan hadis di atas itu yang dimaksud mustakdzar itu adalah al-qadar atau al-adha, maka tidak perlu dicuci dengan air. Niku walau alam. Wasibu wasibihi ma wasibi malan sepadaning serupaning mukhotoh lan nukhoma. Mima nyatane saking benda huwa kang utaima iku toirun suci pirang-pirang. Wa masku au maskukin atau sesuatu au maskukin atau pemaring wasibu mimma huwa toirun. Nggih. Mimma huwa toirun au maskukun. Au maskukun atau perkara kang den ragokaken kang den mamangi. Fi dalem sesuatu yang dimamangi najis apa ora. Wal farquti bedane bainal istinja'i antarane peper wa malan perkara nahnu kang utek kita iku fi dalem iku anadzalika teman setune mengkono istinja iku ya takarraru bolan balen berulang-ulang apa istinja sehari ping bira. Wala kadzalika walalan ora ya tataraku apa kadzalika mengkono ma nahnu. Oh niki mari kita mburi. Wala kadzalika lan ora mengkono ya takarraru salah. Wala kadzalika lan ora mengkono ya takarraru berulang-ulang apa ma sesuatu perkara nahnu kang utahe kita iku fi ing dalem ma. Wa dhahiru kalamil musannifu ta dhahireng cetaning pangandikane musannif iku ana temen sedene saan situasi lan kondisi iku la perkara beda iku maujud bena antakuna ing dalam antarane yen to ana apa arra satu barang najis. Rasa artinya itu kotoran binatang. Bena antakun antarane yento ono apa rasa tu barang najis, langsung be barang najis. One kurutubatan teles ya bisatan atau garing, baik itu teles atau garing, maka kudu dicuci karo banyu. Lakin kala tetap ini ndika sapa Nawawi Imam Nawawi fi Majmu'i dalam Majmu' Nawawi ida asoba dikala menimpa mengenai asfalal khafi ana ing ngisoreng mozah ngisoreng sepatu but
awin nakli utawa serandal apa sing menimpa. Dadi serandal niku sing dikarepane kok kaya serandale rombongan niku lah. Apa sing tandan-tanding niku lah. Sing mider-mider apa kae. Sing bambu pring iki kae, apa rombongan apa kae lah. Angklung apa pakai? Lah kan serandale kae, lah kan ngarepaken sandal kaya kae. Sing ora dibongkar pasang. Kuwi jaman biyen kae niku. Bismillahirrahmanirrahim. Idza soba kudu iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ilang kabeh di siki iki lah. Bisa hilang kok lah. Antakuna rasa turatu batan au yabisatan lakin kala tetapi yang dikasapa Nawawi Imam Nawawi fi majmu'ihi dalam kitab Majmu' Nawawi idza sabarika menimpa mengenai asfalal khafina ing ngisore mojah sepatu boot bagian ngisor awina li utawa sandal apa najasa fadalik Fadalik mongko ngesot nang ngusapno sirahu ing asalal khaf atasana al bil ardi kelawan bumi cukup dikesodaken wa dhahabat lan ilang apa ngainuha ngaene najasa wa bagian si tetep apa saruha bekas sing najasa pada karo peper kaya niku pada karo peper nadrun. Bismillahirrahmanirrahim. Nadrun iku dipertimbangkan. Nadrun iku ningali, tapi ningali secara berpikir. Niku maknanya dipertimbangkan, dipikirkan. Nadrun iku dipikirkan, dipertimbangkan. Endalakaha, nah pertimbangannya di belakang. Endalaka lamun ngeso fadalakan iku fadalakan nganggo wong ya kena orang nggo mukhatab contone ngeten fadalaka mongko ngesodaken sapa wong hu ing asfalal khafi bin na'li bil adna ing bumi wa dhahabat lan ilang nganggo huwa ya kena nganggo mukhatab amar ya boleh sing penak huwa mawon fadalaka wa dhahabatan ilang apa ngainuha ngaene najasa nanging si tetep bekase wa bagialan si tetep apa taruha bekas sing najasa. Kalau begitu nadrun iku dipertimbangkan angger iza nadrun mongko pertimbangkan angger jabe ida soba ya nadrun iku nadoro bisa nggo pengil Nadhara mongko mempertimbangkan sapa wong ya kena. Nadhara mongko mempertimbangkan sapa wong. Indalakaha wa yartubatan. Nganggo pingil madi bae digawe dadekna jawabe in sebab nanggorana kalimat idza asoba ada syarat nadhara mongko ningali sapa wong arti ningali mempertimbangkan hasil pertimbangannya pripun idza talakaha wa yardubatan lam yajuz idza talaka dikalane ngesodaken gosokaken ngolesaken sapa wong ha ing najasa sedangkan wahiyah hale utai najasa iku rutubatun teles. Kalau begitu yang terjadi lam yajuz alala nggih lam yajuzhu lam yajuz apa lam yajuz mongko ora wenang hu ing wong apa dalika mengkono-mengkono dalakaha nek najise teles ya tidak bisa juga wala yajuz wala tajuz lan ora wenang apa salatu salat bihi ing dalem niku wau fi dalam khaf sing menyak apa sing ketempelan najis teles kok dikesot natok niku meden dadi nggo salat fi dalam khaf sing bila khilafin hal itu bila khilafin kelawan tanpa khilaf li annaha krana temen setune najasa ikut
intasaro yantasiru tantasiru iku tantasiru sumebar. Jana aku teman setuin najasa iku tantasiru sumebar min makalia saking panggonan najasa yang ada di moja tersebut. Sumebar ila weriki maring liyane mahalia mambra-mambra sebab teles nyatane min ajail khafi saking jus-juse onderdile jus-jus yang khaf moja sepatu but atau hiroti kang suci wa in jafat ngalal khafi fadallaka fa jafa wa in jafat lan lamun teles apa najasa sing temempel ngalal khafi ngate sepatu but sing sepatu but jika sembayang ora perlu diuculi. Ngawabe padalaka mongko ngosokaken sapa wong ha ing najasa sedangkan wahia khale utawi najasa iku jafatun kadane garing bikasulatan tasir lawan sekiranya ora sumebar mambra-mambra apa najasa ila weri maudingi hamaring liyane panggonaning najasa karena garing ora sumebar minhu saking khaf minhu saking moza. Tuh karena najun kene anu kepriwe ana najun centil. Oh berarti pada kena turun najun iku najis titik ujug nyentil kene kok wa in japa lan lamun garing apa najasa ngalal kopi ngatasé mojah badalaka mongko cukup ngesodaken ngusapaken sapa wong ha ing najasa wa hiya hale utawi najasa iku jafatun garing bikasulam tantasir lawan sekiranya ora sumebar apa najasa ila ghairi mautingi hamaring liyane panggonane najasa minhu saking khaf oh nggih niku fal khafu mongko utawi kok keliwat kalimat fal khafu mongko utawi maca tersebut iku najun najis hukume fal khafu mongko tawi na khaf iku najun najis bila khilafin lan tanpa khilaf walakin hal yufa karena najis garing walakin hal yufa tetapi ini ana dimaafkan dalam hukum opongan hadi najasati ikilah najis patasiku mongko sah apa salat bihi dalam khaf. Nah, fihi ikut tetap ing dalam jawab hal. Ada hal itibam fihi mengandung jawab hal. Fihi ikut tetap ing dalam jawab hal. Al qaulani utawi dua kaul. Asakuhuma ute soke ing kaulani iku annaha teman setune salat iku latasiku rasa apa salat mergo nganggo mojah sing kenang najis garing kemudian dikesodaken tok niku secara asah latasiku. Tapi ada ulama yang mengatakan dimaafkan hukum. Kolang dika sapa musannif wa ittafaqu wa tafakulan padha sepakat sapa ulama. Watapakulan sepakat sapa para ulama ala anahu ngatai teman setune saan situasi lan kondisi keadaan yang kayak gitu lawaqa'a dal khawfu fi ma'in lawaqa'a lamun tumiba apa hadal khawfu ikila mojah sepatu but tumiba teplek fi ma'in ing dalam barang kang cair fi ma'in ing dalam barang kang cair au fi ma'in apa yang dalam barang dunal kulateni au fi ma'in apa yang dalam banyu tememplek maring banyu mlebu maring banyu dunal kulateni kang kurang saka 2 kula maka najasa mongko menajiskan apa khaf hu ing ma'e atawa ma'un dunal kulaten menajiskan najasahu mongko menajiskan apa khaf sing ana najise najisaken hu ing
ma'ek atau ma'un sing dungan kulaten. Kama kaya masalah lawakong kama kaya masalah lawakong lamun terjadi tumiba fi dalam ma'un sing banyu kurang kang rong gula apa mustanji wong kang istinja bil ahjari kan berwatu itu pun menajiskan kowe istinja kowe peper bu peper pipis bu peper peper kau sembayang langsung boleh wudu sembayang tekem mlebu maring bak cilik sing urung nganti rong kula bakal najis kabeh sebab dari bekas peperanmu. Dan kan lucu nyentuh air sitik najis tapi peperan bekas peperan digawa salat tanpa disiram banyu niku sah salate niku bab peper. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya masalah lawako ngalamun tumiba ta mlebu fihi dalem makun sing kurang saka rong kula sapa mustanjin wong kang istinja bila jari kelawan watu ya najis pula kama kaya najasahu niku najis pula kolang dika sapa Rafi Imam Rafi wa idza kunna kena berpendapat sapa ingsun bil qadimi kelawan kaul qadim wa huwa te qadim iku afu dimaafkan dalam hukum nek kaul qadim dimaafkan dalam hukum wong nganggo moza minyak najis garing cukup dibuang wis beres. Cara kol qadim dimaafkan dalam hukum. Cara kol jadid tetap niku najis. Palahu surutun palahu mongko iku kaduwe al-afu surutun te pira-pira syarat akaduha utawi nomor 1 ning surut iku yakuna yen to ana iku lin najasati maring benda maring najis tersebut apa sing ana jirmun bentuk ada bentuk kayak melonro jadi kena dicoplok kena dibuang jirmun bentuk lasika yalsaku kang nempel apa jirmun najis bil khafi lan mojah sepatu but amma saubu tai anapun kain wa nafulan sepadang saub iku pala yakfi mongko mencukupi bila gue nek ana sepatu but najis nemplek asal garing cukup dikesotaken hilang tapi najis nemplek nang nang baju beda lain wa amma saubu tanapun kain wanah bulan sepadane kain iku fala yakfi mongko ora cukup apa dalkuhu ngosok-ngosokaken ing wong atau ngosok-ngosokaken saub sing kenang najis tadi bihalin kelawan bentuk apapun saja fala yakfi bihalin minal akhwal dengan bentuk apapun saja tidak cukup digosok natok tidak cukup. Adapun asane utawi syarat yang kedua sehingga bisa dimaafkan dalam hukum iku an yadlukahu fi halil jafaf ayadluka atau ayudalika ya kena nganggo afnala yufnilu adlaka yudliku saged dallaka yudaliku ya kena. Bismillahirrahmanirrahim ayudlikahu asane yang kedua iku ayudlika yen tok ngosok-ngosokaken sapa wong ngesodaken sapa wong ngosok sapa wong ing jirmun jirmeng najis ing jirmun fi halil jafafi ing dalam tingkah garing ing jirmun garing kowe kena dimaafkan dalam hukum lagi garing dibuang dikesot wa amama damarutuban wa amama udanapun jirmun bentuk yang najis dama wa amama udanapun benda sing najis lho karepe dama kang langgeng apa langgang iku rutuban teles maka pala yakfi mongko ora mencukupi apa dalku ngosokaken rutuban tidak bisa maka ora dimaafkan dalam hukum kotngan kelawan pasti wa hakalan ditaken sapa Ibnu Rifnati Imam Ibnu Rifnah khilafan kana khilaf fi hadhihi syartin dalam nulayani fi hadhihi syartin dalam ikilah syarat asaliti kang kaping 3
nodayani ayakuna ing yen to ana apa khusulun najasati asile najis bil mas kelawan kanggo lumaku iku min wairi ta'amudin iku min wairi ta'amudin saking tanpa jarak orang jarak ngitek tembelak min wairi ta'amudin saking tanpa jarak fala ta'amada moko lamun jarak sapa wong taltiha fa'ala yufa'ilu taf'ilan lattokho yulattihu taltihan fala ta'amada moko lamun jarak sapa wong taltihal khafi inggu paking mozah nguder patering nguderi mozah biha kelawan najasah. Kalau begitu wajib mengko wajib apa al-ghuslu dibasuh dengan air kotngan kelawan pasti kolang dikasapa Rafi'i Imam Rafi'i walam yafriku bainal qalil walam yufariqulan orang bedakaken sapa ulama bainal qalil antara najis sithik wal katsir lan najis akeh wa yusbihu lan rupani apa yuqala yen den omongaken apa al-qaulani kaulara bil kasiri ing dalam najis kang akeh amal qalilu tanapun najis kang sithik iku fakasau bimangka kodene kain bal aula balik nemen oleh den maafkan bal aula niku karepe lebih nemen oleh den maafkan fil khaffi Dadi aula niku bal aula balik luwih nemen uli dimaafkan nanggone mozah. Nang klambi dimaafkan nang mozah sangat dimaafkan. Niki jane mafhum aulabi fa inna takharuza mongko temen senen jaga najis fil khafin dalam mozah iku asuku luwih repot luwih angel. Wakina idin nan adikalane aula kula asalihi gen ing sekabehane ngisore khaf wa atrofilan pucuk-pucuking khaf pira-pira ujung-ujunge khaf sepatu boot Qalilan kelawan sidik bikilafi gwerigi melainkan halnya liane kula asalihi wal apute pemaafan hukum ma'arutubati obat temburi ma'arutubati sartane teles yang najis sartane teles iku kasaubi kodene kain kodene klambi kodene kain wa yuktamalulan den emperakan apa torduha torduhuma wa yuktamalu lan den emperaken apa torduhuma huma kuwi balik kadoh ke huma hina idin hina irkulna bil afi anil qalil. Saya ulang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuhtamalu lan den emberaken apa torduhuma ketolakeng kaulani. Wa yuhtamalu lan den emberaken apa torduhuma ketolakeng al kaulani mundur. Wa yufarraqu lan bisa den bedaken wa yufraqu boleh wa yufraqu lan den bedaken apa bi annama apa bi'an nama lawan teman setune sesuatu ateges sesuatu najis nganal khofi ngatasé mozah iku yak suruh akeh apa ma wa bi'an nahulan kelawan teman setune khof iku yunja'u ghaliban iku yunja'u bisa den copot apa khof ghaliban dalam umume nang kene ora ana iki ora perlu detil-detilnya di sini ndak ada wat taksisu tawi pengkhususan iku akrobu wat taksisu tawi mentaksis iku akrobu luwih parek
lebih parek maring kebenaran akrobila shawab karepe ngoten. Kalang dika sapa Nawawi Imam Nawawi wal kaulani utai kauloro iku yani kelaku karone lumaku karone fima ing dalam perkara ida sobari kalane ida sobari kalane ida soba mengenai menimpa fima asoba fima ing dalam perkara ida sobari menimpa apa mane manajis asfalul khafi ing soreng mozah wa atrofahu lan pira-pira ujung-ujung mozah nyatane mintini sawari saking tanah ing dak pira-pira dalan almutayaqqani kang den yakinaken apa najasatuhu najiseng tenis saware. Oke pangilado ini tengah di pangilado kembali maning kepangilan seorang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kaulani utai kauloro iku jariyani berlaku berjalan karone angkono saya ulangi fima dalam perkara fima dalam masalah ida sobari kira menimpa asfalal khofi engko pangilan do bang namburi asfalal khofi ing soreng mojah wa atrofahu ngatof asfala wa atrofahu lan menimpa mengenai ing pira-pira pucuk ing khof nyatane penimpaan kowe mau mintini sawari saking lemeng pira-pira dalan al mutayaqoni kang den yakinaken apa najasatuhu tinus saware apa sing asoba legatu banget ke apa sing asoba apa al kathiru najis kang akeh mutayakon najasatu al kathiru apa sing asoba apa al kathiru najis akeh alladhi kathir la yufa kang ora bisa dimaafkan apa nganhu al kathir wasairu najasati al ghalibati fituruk wasairu najasati lan sekeri-kering pira-pira najis al ghalibati kang umum fiturukin dalam pira-pira dalan. Contohnya karosikotene kotoran karosikotene tembelek kotoran binatang wa kuwi lan diane ngraos majawazu wat'a min apa min apa wat'aman Fina ligi qadarun majawazu wat'a man fina ligi qadarun terus apa gue? Saya baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Majawaju orang mewenangkan sapa ulama al-aimah. Majawaju lan orang memperbolehkan. Majawaju wat'aman. Majawaju orang mewenangkan sopal imam pira-pira imam atau ulama ayil a'immah tu tegese pira-pira imam wat aman ing tekeng wong ai saksin tegese tekeng seseorang fina lihi kang iku tetep fina lihi majawaju niku orang terkibe ngeten majawaju orang mewenangkan sapa aimah wat aman ing ngidekeng wong ayi saksin tegese ngidekeng seseorang finali kang iku tetep ing dalam serandaleng man qadarun utai najis bar qadarun apa gue bunder-bunder bintang. Oh ya. Fi masjidin ing dalam masjid abadan ing dalam salawase khidan kana ngreksa li hormati maring kemuliaan ing masjid saire ngeten. Majawazu wat amman fi na'lihi qadarun fi masjidin abadan khidan li hormati paulul khana fi hatpun indaki latigi ida rama polahu fi khali taufatigi
Nah niki mulai barang sing penting sing hukum sing kadane karo kehidupan kita. Majawaju tidak memperbolehkan, tidak mewenangkan sapa ulama a'imah wat aman ingin tekeng wong ai saksin tegese seseorang finali kang iku tetep ing dalem finali kang iku tetep ing dalem serandaleng man qadarun utai najis ora kena ngidak fi masjidin dalam masjid abadan salawase serandal sing tinggo sepatu boot atau sandal kae lah. Sandal kentongan, lalu ngomong kentongan mau koyo calung. Sandal kentongan kan kerawat-kerawat kayak. Lah sing ngarepaken sandal kayak gue. Sing ora bisa nggo bongkar pasang. Bongkar pasangin turu tok. Kena tiga sembayang niku. Para ulama tidak memperbolehkan ateges melarang wong sing nganggo sandal sing finali qadarun, sing sandale ana kotorane, terus mlebu masjid karepe ngoten lho. Nangkane tempe iki ngomong wis ora mawi polisi-polisian mlebu masjid nggo sandal, ora ketang sandal juga ora ana najise, langsung disampluk wong kendeng kowe gelem nyampluk. Apa men wong waras. Permasalahan nang kene ini asal mlebu masjid harus lepas sandal, lepas sepatu. Nek teng timur tengah zaman semono niku sandal yang tidak bongkar pasang gawa sembayang, gawa ngalor ngidul niku barang biasa, kayak sandal yang kayak rombongan kentongan kayak gini kok. Be masjidnya masjid abadan dalam zaman sawalala masa ora kena mergo apa khitan kena ngreksa li hormati maring mulyaning masjid ajil masjid tegese masjid titik wis kanggo keterangan saja. Sing bab penting. Baulul khanafisi afun inda kilatigi. Baulul khanafisi utawi uyueng pira-pira lawa. Khufasane khanafis lawan niku sing mlebu-mlebu teng omah menjelang maghrib niku ber. Lawa. Uyueng lawa kalimat khanafis jamu khufasin dadi jamake mufrad khufas kolang dika sapa al asmu imam asmui enahu teman sutune khufas iku al watwatu kata lain watwat kampret boleh lawa boleh sinonime niku al khufas padha karo watwat iku afun dimaafkan dalam hukum enda kilati hari kalana siti keng baol kem dalam hadit karena lawam lebu mah per nguyi kowe cerit ora apa-apa kupluk ora perlu dikumbah dimaafkan dalam hukum klambi ini dimaafkan dalam hukum ya gue masalah umumil balwa marat jalan yang lawang kan menjelang maghrib itu pada mlebu omah terus ngusrul iktiraj angel ngreksa lawa untuk jangan masuk ke dalam rumah kita. Sing penting nguyen niku di saat mabur nguyen kupluk mujrit asal sidik ya uya lawa ya sidik uyuhmu lah mantur. Cerit niku dimaafkan dalam hukum. Ngindaki latiari kalane sidik keng baol. Urfan sidik itu urfan secara urfan in dalam pada umumnya sidik sepira. Wa inda kasrati lima wa inda kasrati lan ari kalane akeh baul lima sakatul iktirasi krana angel ngreso nganhu saking baulul khanafis khafafis le kasrati tawafi krana akeh mubeng-mubengeng khafas kana men khafas bae digawe mufrad ulang lagi mau keterangan pertama bahwa sidik keng uyeng lawa sing uye maring kita yang mbu awak kita, mbu kain kita, mbu kupluk kita niku dimaafkan dalam hukum langsung sembayang mboten apa-apa tapi di sini bal wa inda kasratigi juga uyeng lawa kok akeh itu pun dimaafkan dalam hukum kita ngerti wa inda kasratilan ari kalane akeh baul lima sakatil iktirasi krana poteng jagangan hu saking baol lekasroti tawafihi krana akeng krana seringe atau akeng tawaf mubeng-mubengeng khufas
Jangan khofaisnya, khofas sing mufrad. Khofas ngalal buyuti ngate pira-pira omah limbung no komprete ataupun lawane nguyi cerit dimaafkan dalam hukum. Nguyi tegemu cerit ora apa-apa kena dipangan tegene. Tidak dihukumi najis, dimaafkan dalam hukum. Adapun gigu lain cerita. Wena wong lah. Kita ke pirang-pirang yo bocah padha kemangan teke aja ngomong kisingan lava kuceluk kowe meneng wae. Diwena wong apabila kowe gigu secara hukum dimaafkan dalam hukum, tidak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bon. Lekas roti tafi ngalal buyut ida roma lagu ida roma diklaim buang. Ida roma diklaim buang apa khofas. Ida roma diklaim buang apa khofas baulahu ing uye khofas mufrade sing rujuk. Arsala tegese mengirimkan apa khofasu ing baul fi hali taufatihi indam tingkeng mubenge khofas aetironi tegese mabureng khofas ya mesti ngomongna asal goleng nguyuh dalam posisi mabur cerit nang goblokmu cerit nguyuh tege cerit nguyuh klambimu niku dimaafkan dalam hukum, tidak masalah dengan syarat tengerku domakan nguyuh niku fi hali taufati di saat mubeng atau mabure lawa itu tadi aetironi kita tegese mabureng khofas wa amma fi masjidin au amma fi maskanin wa amma au amma atau marajalela au amma atau marajalela apa khofas itu khofas fi masjidin dalam masjid au amma atau marajalela pula apa khofas fi sakanin dalam omah artinya sakan ardon ya tegese ardon ing bumi bi apa kowe birausatihi ardon ing bumi birausati kelawan uyuh rausah atau taine kena uyuh saged birausati kelawan birausati rausun niku tai birausati kelan taine khofas nyatane min ajli khaltatihi saking areng campuring khofas campur binasiklan menungso ya wis singkating tembung secara umum niki lawakan akeh bantu nang latar-latar sore berber pas lagi ngisi sareng latar kisingan kampret atau kisingan lawa mboten napa-napa tidak apa-apa asal keadaannya golek nguyuh kampret niku dalam keadaan mabur dimaafkan dalam hukum niku tujuane ngoten dimaafkan dalam hukum bon atau di luar rumah nang eperan kuyuan lawa dimaafkan dalam hukum min adhi khaltati karena lawa selalu kumpul dengan manusia min adli khiltatihi binnas saking areng campureng khofas binasiklan menungsa titik Abu Hanifatin Jabalul Fahri qala lahu hukmul watawiti fi asbabimu mihnatihi Abu Hanifata Jabalul Fahri qala lahu hukmul watawiti fi asbabi mihnatihi Abu Hanifata utai Imam Abu Hanifah rada muga ngridoni sapa Allah Gusti Allah nganku saking Abu Hanifah pendapat Abu Hanifah mungkin khabar temburi ketemu apa ora Jabalul Fahri qala lahu hukmu Jabalil watawiti fi asbabi mihnatihi terkipe murokat ngetan mencolot ngetan dadi orang nggo mustada ngetan Abu Hanifah uta Abu Hanifah iku kola anak kalimat kola itu ngarane pencolot nang ngono Abu Hanifah utai Abu Hanifah radhiyallahu anhu iku kola
iku kala ngendika sapa Abu Hanifah Jabalul Fa'ri la hukmuna ing sene pangandikan Jabalul Fa'ri utawi tembelekeng tikus cemendil tikus iku lahu iku tetep kaduwe Jabalul Fa'ri terkibah yang benar seorang lagi Jabalul Fa'ri utai cemendileng tikus iku lahu iku tetep kaduwe Jabalul Fa'ri hukmu Jabalil Wato'iti utai hukume podo karo hukume tembelekeng Wato'it nika wau lawak Wato'it lawak yang ada fi aswabi mihnati ing dalam pakaian pedinaneng wong nang klambi, nang saklambi ana cemendil tikuse dimaafkan. Cemendil tikus kan cilik. Kaya ing sine kacang panjang mandan gegeden cilik. Cilik. Itu dimaafkan dalam hukum. Pada karo tadi di atas. Pada karo cemendil atau tahi atau uyuh lawe anu lawak. Semono uga uyuh ataupun cemendileng tikus juga dimaafkan dalam hukum. Contone nang jangan atau nang segah dengan cemendil tikus berarti melu kegodhog ora apa-apa buang cemendile buang segane mboten najis dimaafkan dalam hukum. Atau kadangkala anak cemendil tikus nyelempet nanggon apa terus kejangan melu kejangan tege mani lho kita kan cemendile tikus kemambang buang cemendile dipangan tegene artinya dimaafkan dalam hukum sebab alasannya yang usul iktiraj saking repote jaga tikus kerumunan tikus dengan kehidupan kita di dalam rumah tangga juga umumul balwa merajalan tikus di mana manusia ada tikus pun berada ini pahami tadi ada sok suci sok alim tapi kok jeluk kanu tege anak cemendil tikus saya buang koclok kenang sega anak cemendil tikus saya segane buang karena kucing koclok mboten napa-napa dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Hanifah Abu Hanifah iku kala ndika sapa Abu Hanifah ing sine pangandikan Jabalul Fa'ri utawi tembelekeng tikus cemendil tikus iku lahu iku tetep kate Jabalul Fa'ri hukmu Jabalil Watawiti padha hukume karo tembelekeng lawa biaswabi mihnati dalem pakaian pedinaneng wong lafal mihnah bi fathil mim iklan den fathah mime mahnah au kukiyato den riwayataken den ditaken apa kasruha kasroeng mim mihnah ay khidmati tegese khidmaing wong fayu panganhu mongko dimaafkan dalam hukum apa nganhu Jabalul Fa'ri cemendil tikus dimaafkan dalam hukum kadangkala campur kopi ini nggawe wedang dudak nang banyu dak nah kita mah cemendil tikusnya buang cemendil tikusnya diombe kopine mboten najis mboten artinya itu dimaafkan dalam hukum terutama ibu rumah tangga kudu ngerti bab kayak dia dadi ora apa-apa mubadir dibuang Bismillahirrahmanirrahim wes titik Bismillahirrahmanirrahim titik yuk panganhu Payu pamoko dimaafkan dalam hukum oponganhu Jabalul Fa'ri fiha ing dalam aswab mihna fiha ing dalam aswab mihna li umumil balwa krana ngumuming krana merajalan ing malapetaka balwa bihi kelawan Jabalul Fa'ri cemendil tikus di mana saja ada di rumah kita. Ra'a berpendapat sapa Syekh Abdullahil Mutawaffa. Ra'a berpendapat sapa Syekh Abdullah Al Mutawaffa kang ninggal dunia. Al Maliki kang bangsa Maliki madhabe min indi nafsihi saking areng pribadi ning
Syekh Abdullah Al-Mutawaffi za ayil afu anjabil fa'ri fi ma'iin kawirigi za utawi ikilah anda za utawi ikilah zabalul fa'ri za utawi ikilah cemendil tikus ayil afu tegese dimaafkan dalam hukum ngan zabalil fa'ri saking cemendil tikus iku fi ma'iin ing dalem cairan kaweri kaya liyane ma'ek mau sing teko mongna ana wedang kopi di situ ada cemendil tikuse karena cemendil tikuse bareng karo kopine nanggon plastik atau nanggon toplese utawa teke ana cemendil tikuse atau segaliwet ana cemendil tikuse baik nanggon tempat sing benda yang cair ataupun yang padat itu dimaafkan dalam hukum ngoten. Bismillahirrahmanirrahim iku fi ma'in obareda iku fi ma'in dalam barang cair kawiri hukume padha karo liyane ma'e padha mawon fa'afan mongko dimaafkan dalam hukum fa'afan mongko dimaafkan dalam hukum nganhu saking jabalul fa'ri nganhu saking jabalul fa'ri elam yoga lamun ora merubah elam yoga lamun ora rubah orang rusak elam yoga lamun orang rusak apa jabalul fa'ri ing ma'e ngoten ana maf'ul sing mahdhuf ing ma'e ing barang cairan tapi saking letenge jabalul fa'ri ana cemendil tikus ana 5 tapi konjur apa kowe tegene dadi baseng kopi ini jadi baseng ini udah merusak kalau begitu udah tidak ada pemaafan lagi makanya ada syarat muakhir illam yughayyir itu dimaafkan dalam hukum entah itu cairan entah benda padat sing ketiban cemendil wedhus dimaafkan cemendil tikus dimaafkan dalam hukum dengan syarat apabila tidak merubah keadaan cairan tersebut merubah ambunya apa rubah warnane kalau tidak berubah dimaafkan dalam hukum ilam yughayyir dengan syarat lamun orang merubah lamun orang rubah ya kena merubah apa zabalul fa'ri ing ma'e fakul mongko mangano sira antaya sira dalikal ma'i ing mengkono cairan mbuh teke mbuh bubur mbuh itu kopi teh ana cemendil tikuse buang cemendile diombe teke lan bubure juga wedang kopine mimbadi mijanihi indam sause memisahkan mijan asal kata dari niku tamyiz mayaza yumayizu tamyizan mimbadi mijani dalam sause memisahkan cemendil jika dibuang tege kana cemendile jikot karo sendok buang ki mijani sause dipisahkan baru tegene kena dipangan kena diombe mimbadi mijani dalam sause misahaken ing zabalul fa'ri cemendil tikus Bismillahirrahmanirrahim bi fathil mimi mizanihi bi fathil mimi lan dan fathah mimi ay mimbadi tamyizi tegese dalam sause memisahkannya napa niku wau zabalul fa'ri memisahkan cemendil wedhus usah ngen minan jabali salah mimbadi tamyizi dalam sause memisahkannya mimbadi tamyizi dalam sause memisahkan ma'e dipisahkan minaz zabali saking cemendil tikus almadhkuri kang den sebut nang dhuwur dibuang baru tinggal cemendil sikot dibuang kopine diombe tegene di nggo madang mboten apa-apa
wa indana qad ata amma biman fadhiha in akhrajat habatan min zaiti jurratihi qad ata amma biman fadhiha in akhrajta habatan min zaiti jurratihi urusan rumah tangga nang dapur. Wa indana lan mungge kita sapingi masara sapi'i wahai golongan yang sapingi qad apau teman-teman memaafkan sapa masara sapi'i golongan sapingi memaafkan ngama saking sesuatu bimanfadia kang ana ing siliteng bakru tikus ngising ratu cewek adus ora tau nguyuh ratu cewek mlebu marang tege slupengek mencolot tegene kena dipangan boten najis undang-undang awal lah ya juju tamu ora kena jerok-jerokna perkara. Bagaimana caranya? Tikus kan ngising, yang ngising apa maning? Kan ora cewek, nah ya ora cewek kalau dia tangan ora gudul silit. Nguyuh, ya nguyuh, kan ora cewek. Lagi dia jorok-jorokna. Long kowe bemu tukang bolongan nguyuh kok darine aku tukang di kowe jajan. Mu tukang pompokan kana nggon pian tukang bolongan uyuh sing biasa nggo lalu lintas najis kuwe. Apa njur kan procot terus niku dimek najis? Ndak, sampean tetap suci. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad ngapau. Wa indana mungke kita maksara sapingi wahai perkumpulan yang yayuhan ujane maksara sapingi wahai perkumpulan yang sapingi. Dike maksaro ya kena maksaru ya kena maksaru digawe kalimat bukan munada. Wa indanalan monggo ing kita maksarus sapingi ya bentuke golonganing madhab golongan sapingi komunitasnya sapingi. Kau apa teman-teman memaafkan sapa masarus sapi'iyah ngama saking perkara bimanfaatiha kang ana ing siliteng siliteng tikus lapal manfaat bi fathil fa'i lan den fathah fa'e wa bil mujamatin kelawan huruf kang den titik siji ida halat hari kalem lebu apa fa'ro ana ngomong fa'rotun. Ida halat terkem lebu apa parah lebu fimain dalam banyu kolilin kang sidik sing kurang sakorong kura awmain atau cairan dimaafkan dalam hukum in akhrajta laman ngetokaken sapa sira kena in akhrajta laman ngetokaken sapa sira hayatan dalam keadaan urip min zaiti jurratihi saking lengah wadaing zait jurrah niku ember etan tikus mlebu maring tege niku wak maek barang cair asal enggak itu jikot buang brum adus nang tege pengen nang blumbang buritan niki tegene dimaafkan dalam hukum. Ana wong sing kayal tapi kucluk kan ora tau ngaji. Ya najis kuwe, najis kebresi. Dadi ku jan ngising ora cewek, nguyu ora cewek. Lah berarti kan silite tikus ngenangi tegen iku dadi menajiskan. Lha iki bocah ora tau ngaji, bocah kucluk ngaji yang ngerti. Mulai sering terjadi ibu-ibu terutama berlagak suci, berlagak alim tapi kucluk. Kowe tekes kecemplungan tikus, buang wis najis. Siapa sing ngomong najis? Asal dikeluarkan keadaan urip. Tapi dulu panggak terus ketilem gebek tim sare terlambat datang, modar. Nah niki jadi najis. Karena wis dadi batang beda niku. Kul maitatin najasun kabeh batang niku najis.
ila metatal adami wal jarudi wasamak, kecuali batang wong, batang walang karo batang iwak banyu niku mboten najis batange pun. Bismillahirrahmanirrahim. Miki tak ngomongna dumangetek kita kelepon tikus. Kucing ya kena mandan gede lah. Tikus kecilikan kucing diguram buku priwe nubruk tikus blum mlebu maring tege. Mentas kiri. Tegene kena dipangan, kena diombe. Mbok kucing ngising-ngising, ora cewek. Nguyu ora cewek. Aja ngono-ngono. Kowe laya juju atamu ora kena jerok na perkara. Nduk metu kang sirit pitik nggo ngising ora tuh cewek. Nduke metu perkocot cekel tek disak gawe sembayang. Nduke mboten najis. Aja dicer-ceran ndok metu kang sirit nguyak kon metu kang matamu, kang sirit kucing, kang sirit tambah sirit pitik. Ora kang siritmu ndukmu ora ana cangkange, Truk. Ndok metu kang sirit pitik, iya kepriwe? Pitik kan ngising ora tuh cewek. Lah iki tahamuk jenengane. Berarti ndoke kan najis goblok kowe. Ngaji. Ndoke niku begitu metu asal tidak ada ainun najasa. Ora ana temblak sing demblak nang cangkange ndok, anggaranan demblak itu lain. Perkocot bersih. Orane ireng ora bekas tai. Langsung cekel sak gawe sembahyang digedhekna mbok dicolong kancane. Dimaafkan dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Wa indana qad apa ama biman fadihi in akhrajat in akhrajta hayatan min zati jurratihi. Saya ulang lagi, qad ngapa teman-teman memaafkan sapa golongan sapingi ngamal saking sesuatu biman fadihi kang ana ing manfaat bolongan ing par bolongan tikus atau kesilit. Idah anak dari yang lebu apa tikus Fimain dalam banyu kolin kang sitik kang durung cukup rong hula iku dimaafkan dalam hukum aumain atau lebu maring cairan tege kolak dan sebagainya dengan catatan in akhrajta lamun ngetokaken sapa sira hayatan halekadan urip ora mati yang mati dadi najis. Tegene min zaiti jurrati saking minyak kang ya iku wadahing zat. Min zaiti jurrati jurrah niku wadah ana wiyata sepadane zat ya kuwi mau ana teke ana kolak ana sayuran banyu. Kaweria itu pun hukumnya pada karo kaweria kodenilane fa'ar nyatan min kulli hayawanin saking sekabening hayawan tohirin kang suci wari adamin kang sirane anak adam contone sekabeh binatang halal binatang suci pitik diguram lamun mbung tege ubuk terus melaju niki tegene nggih dimaafkan dalam hukum boten najis. Mane kana wong kojlok pitik ora wisu. Lah sing misuhe sapa, Truk? Kowe mlebu nang tege pitik ora wisu ya. Oh, sampluk raimu. Orang nggo sandal maning. Ngisi ngarep cewek. Mlebu tege najis dong. Ki kojlok, ki sana hukum dimaafkan dalam hukum. La ya juzu atahamuk. Ora kena jerok-jerokna hukum. Kurang gede, banyak ya kena. Wedhus ya kena. Wedhus mlebu tege, jrup. Buka priwe kowe. Tegene gede. Ana kaya anu jobloke. Wedhus kae blum mencolot ora apa-apa, tegene kena dipangan. Ya kowe kaya maning wedhus ngising ora cewek tek sampluk raimu dimaafkan dalam hukum. Nang kene kalimat min kulli hayawanin tahirin. Kabeh binatang yang suci atau kesuci niku seliyane asulan celeng tapi wiri adamiyin anak adam ora dadi anak adam ngising ora cewek terus mlebu maring jembangan najis kabeh sebab wong kudune cewek wong sing istinja kaya kowe wong niku istinja mlebu maring jembangane kurang rong kula jembangane najis kabeh beda anak-anak wiri adamiyin. Alasannya kenapa dimaafkan itu lima sakatil iktirasi
lima sakotil iktiraji krana angeleng menjaga ngandalika saking mengkono-mengkono tikus ngandalika saking mengkono-mengkono nika wau zabalul tikus zabulul fa'ar wa indana kot afau dipindoni maning wa indana lemungge kita kot apa teman-teman memaafkan kot apa kenu urusan yang selanjutnya kot apa teman-teman memaafkan sapa kalau kelompok yang saking min qalilin saking perkang sitik min qalilid dahkin saking sitik yang uap dan asap min qalilid dahkin saking sitik yang kukus lughatan bidukhan utai dahkin iku lughatun merupakan lughat bidukhan dalam kalimat dukhan minana jasati saking najis asa kukuse barang najis dukhon niku sing dibakar kaya dene telepong garing dibakar niku kukuse niku anggerake najis angger sithik dimaafkan dalam hukum minan najasati saking najis wa qalilin ngan qalin wa qalilan sithik wa qalil sa'rin lan sithik ing rambut wa qalil sa'rin najin lan sithik ing rambut kang najis min ghairi kalbin saking daning asu wa kinjiran celeng wa malan hayawan tawala dakang metu apa ma minhu saking kalep lan genjir amin akadiki mata saking salah sijine kalep lan genjir wa yufalan dimaafkan dalam hukum apa ngan kasiri sari saking akeh rambut almadkuri kang wis den sebut nang ngarep minal markubi saking binatang kang den tunggangi minal markubi saking tunggangan li usul iktirasi karena angeleng jaga ngan saking sa'ar wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.